Teringat saat kepergianmu,
goleki bot abote mong pengen ketemu nadyan nado tak parani among nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalke aku kaya sempendal atiku elu tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja aja gawe kelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu ayen pancen ditinggal lagi gawe gelo ati sak lawase Mas Teguh Jambi Wasik Dinggonku golei potapote mong pengen ketemu anadyan ado tak parani among nuruti karepe ngati abarang saiki ketemu kowe tega ninggalke aku kaya sumandal atiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli spesial untuk mama kita yang hilang kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggal aku gawe gelo
ati sak lawase. Pamitmu pergi tinggalkan.
Jangan lupa like, share, dan subscribe.